Niki tasih wonten pamundutan. Weh, lah napa niku? Mereka buat kedua mempelai Mas Probo dan Mbak Rena, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Dari Bapak Marjono dan Ibu Siti Indah Kargo, amin. Minta lagu Ninggal Katresnan niki sing disuwun Mbak Oriza. Oriza. Nih niki dicaoske Mbak Oriza niki. Nggih. Nggih. Yo kene Oriza. Katresnan. Ya nduk Oriza. Yo dipinangkani Mbak Oriza iki. Niki mangke tasih wonten pamundutan saking Nuwun sewu sekedap. Oh katur Pak Dalang nggih. Niki mau ki wonten sing ngersake uler kambang. Oh nggih. Nggih. Niki saking panjenenganipun bapa panggih mbahipun Mbak Rena. Nggih, mbahipun Mbak Niki ngersakaken ditampilkan fragmen Minak Jinggo matur nuwun. Oh nggih. Mangke kados Pak Warjudi purih nindakaken. Nah nggih, mangke dipun pinangkani Pak panggih. Lampanipun Minak Jinggo Wisuda. Nggih, Gendalu. Gendalu. Mbak Oriza. Sugeng dalu. Sayang. Pak, Nggih, Gendalu. Piye kabarmu? Sehat mengestunipun, panjenengan sehat to, Pak? Kok kowe ra meteng neh, Nduk? Kula Ya meteng niku nganggo wayah. Nganggo wayah kok. Ndak Pira biasa. anakmu pira, Nduk? sampun kalih. Lanang wedok. Nggih. Ya, genepi 3. Telu. Oh, ngoten. Kajenge Lanange pripun? loro. Oh, lanange kalih. Lah ora gedono gedine. Oh, Ya, ngoten. nek lanang karo wadon gedono gedine. Nek naluri pedalangan nah situ nganggo acara ruwatan. Ruwatan. Diruat dadak diruat. Tambah siji imbulan. Ah mungkin nak tambah siji metu lanang dadi sendang kapit pancuran. Nah, Wedok nek. Oh, wedok. Nek perlu tenaga bantuan nggo. Alah, wis playune ya tetep ning nggon kono. Dan kuwi. Eksekusine. Wis ngono nek pengen lahir naga. Ayo kedawan. Bayi kok naga neh kedawan. Ya ora ana bayan kok ngetoke bayi 3 jam. Iso kleru metu mburi. Apake? Jan, Bapak. Ninggal katresnan langsung mawon. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Mangga. Tresno kuwi pangorbanan. Nggih. Ini ninggalke korban suci ya, Nduk. Nggih, Pak. Suaramu gepeng ning penak. Suara kok gepeng tuh, Mbak? Heeh, suaramu kuwi gepeng ning penak. Kuwi agek suwarane. Wis. Dereng napa-napane. Iya, urung rembuke. Heeh. Ya ya. Yep, ya. Ayo, ya. Ayo ya. Ayo. Ora usah ngoyo-oyo.
tulung dewang para Nduk Riza. Ya. Ora mubeng-mubeng lho Mbak, bokong makreso nirokke iki. Aja kowe kan wedok asli. Oh, Nek iki kan gur anduk. Oh, anduk. Coba tak demok. Tak bales lho. Tak bales lho. Nek balas aku ora nek balas Pak Warjudi lho. Ora aku wong apik kok, No. Nggih, ampun nggih, Pak. Ora apa-apa bojomu lek lunga. Ampun ya, Pak. Larang itu malah ajakan lho, Mbak. Ampun ngono iki berarti. Malah ajakan ya. Mbak aku ki wong lanang nek wong apik kok. Nggih, Pak. Bojomu nek lunga apa ndak apa? Pendak lunga. Oh iya, syukur tegese nyambut gawe. Bojomu lak lunga pendak apa maksudnya pripun? Tegese lunga nyambut gawe. Ajeng nglimpe. Ora nduk wong Nggih, ora. langsung nggih. Heeh. Aja lali pawelingku. Saking dene. Bapak Harjono nak mboten kletu. Bapak Harjono karena Ibu Siti. Matur nuwun Bu sampun dipun pinangani nggih.
Bapak Harjono Rena Penggalihe. Nggih, amin. Pinaringan bagas waras slamet, Amin. panjang umure, Amin. murah rezeki. Amin. Nggih, mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Amin. Amin. Nggih, sampun nggih, Pak. Iya iya iya, Mbak. Nduk. Ya, aja kapok ya, Nduk. Mboten. Sing gedhe prihatinmu. Nggih. Yes, sing den ki nek arep laris kudu gedhe prihatine iki. Lajeng menapa panjenenganipun Menika wau. Pramudhanipun Mbah Panggih Nggih. ngersakaken Fragmen Minak Jingga. Oh, Minak Jingga. Nggih, niki Waita gandrung Puyengan. Waita Puyengan. Ya, ditek bojo ora gelem akhirnya semoyo njur Minak Jingga mulih. Oh, Nggih. Nah, kangge dikenrongi mboten ngangge keprak mboten? Nggih, monggo. Keprake sing lawas napa sing anyar? Nggih. sing lawas piye, Pak? Nek sing lawas ki suarane gedhe, turu turu turu. Nek sing cilik sing anyar Turuk turuk turuk. Keprake sing lawas napa sing anyar? lawas. Ya sing lawas. Turuk turuk turuk. Tutur ketek jemblem iki taman belambangan kok ditutup lawange coba tak bukake kowe lah kok ora dikancing saka njero gerit biak Sing aran Adipati Minak Jingga Rubis wong ki ya iki to, Di. Kok untune dawa-dawa? Kuwi weton apa ki ya ora mundeng produk ngendi ora mundeng kok piye. ora apa-apa untu dawa kena nggo nyisil. Isir apa? Dinggo nyisil Aku wedi kasah lho. ngono. Kok Cetu terketek Adipati Minak Jingga punten dalan sewu. Kok jenengan niku mboten kula nuwun riyen kok waton buka lawang niku lho. Wong iki ning omah-omahku dhewe. Nek kula nembe pijungan lho. Lah niki kula teng lebet niku nembe bibar Pak Pung lho. Pak Pung kok sing teles ming dhuwur tok. Sing ngisor ketok nek do panunen. Kan ning Adipati Minak Jingga penyerga Kepriye? dakak ngan kersa menapa kok paribasan kula leran rayu kula kok di ning jero kamar diungkep menika jane Aku iki kangen banget karo Undut karo. Ana wae to kok nggembol sepet. Aku kangen banget. Kowe gek enggal ngladenono aku ngono. Ingkang sare Adipati Minak Jingga, ampun kados mekaten panjenengan niku perlune enten napa kok tindak mriki niku? Kowe tak kon ngerti Minak Jingga. Pripun to? Mereng penak jengking monggo. Ampun ngoten to kula ajrih lho. Nek kowe wedi le ngladeni karo merem, kok sambi udut karo telepon. Aku Mosok wong wedok kon udut. kok piye putih kok kon udut napa jenengan kowe? Kondo, Mas, engko kowe kloter kedua. Kok mangsane kaya nggon aplikasi. Sapa sing kondo aplikasi? Kula Mbak Yu Purwaita. Bayu, kowe kok ora gelem ngladeni aku. Kanjeng Adipati Urubis kula tresnani mboten maiben menika sekti mandra guna sugih bondo bandu. Ora sak meneng wong wedok menika gelem digarwa panjenengan. Aduh. Nek kanjeng udah peksa ngaten aja kula jijik. Aku wis nggawa tisu. Kok tekan tisu napa lho pinjan kok. Biasane serbete kok tisu. Kae nek kepepet ngono. Kanjeng Adipati, nyun sewu kula kalian rayi kula menika
kirang rena menawi kagarwa dening panjenengan. Mbok miji wanodya wonten Waita. Blambangan kok. Waita lan buyengan. Nggih. Aku nyawang kaya kowe kaya katone nempak empuk. Kok empuk-empuk. Aku empak aku. Empak empuk ngambung bathuk. Tiga Empak empi ngambung pipi. Empak-empak ngambung pundak. Ngambung pundak. Empak empu ngambung susur. Susur. Empak empeng ngambung weteng. Pak empeng mambung Empak empik ngambung tembako. Kok mboten ketemu wulan sukane lho jenengan niku? Aku ora nganggo suka. Ampun ngoten, kula wedi lho. Lega aku. Kok kaya kelebon orong-orong. Saking kula wedine iki lho. Aku moh nek tok tudu garan arit. Minak singgo adipati kok disuguhi Nggih pun garan. kalih Mbak Yu kula waita Aku mawon. karo kowe wae. Kanjeng Adipati yut priye lajeng tumindak nek wong ra tresna menika nyawang pawujudan penjalem menika kula menika mboten gronan lho, mboten gurnan lho. Kowe rasah nyawang raiku lek mung ladeni minak singgo nganggo cara mengkurep. Iki Kowe meneng wae engko tak golekane dhewe. Aku wis ngerti alamate. iki piye to? Adipati kok kaya ngono ngendikane lho. Mengki menawi tinulak dening para kawula menika mboten jumbo lho. Anggere tak putrek weruh gambare serabi gosong. Ya kuwi alamat aku jatuh cinta kepadamu. Menika lho. Aduh, sepulatos banget. Lah jan Kowe golek. gelem kowe dhisik apa Mbak Imo Ampun to, dhisik? ingkang sareh to Adipati Minak Jinggo. Apa le ngladeni kaya wong benake gendeng? Lho lah pripun le ajeng ladosi panjenengan nek kula nggih mboten tresna. Ngladeni wong lanang ki ora nganggo tresna. Mulya-mulyane wong wedok ki nek iso ngladeni wong lanang punjul saka 10. Lah nek wong lanang kok punjul Wong siji ora ra awogan kok wong 10. Bakal ngerti situasi di mana-mana. Lah nek lawane ngoten niku nek jenengan niku piyaine bagus, gagah gede dhuwur Lah ya ngoten kula putih ngono kula ya. purun. Lah jenengan niku kaya kumkuman anduk ngoten kok. Kowe nek omong kok marake mangkel. Aku adipati gagahe kaya ngene kok kaya. Mila panjenengan menika adipati menika kedah saged tinulak sinudarsana. Lah, Apa soal ngaten nek iku? ngomong lakon tak peksa kudu tumindak melakukan kaya ngono karo Kuning. Iki piye to? Lagi mlakune kok ngono terus kok pilih tumindak. Adine wong kuning. Aku wedi lho. Kuning ireng ngesorke purada. Kowe manuta ya wong ayu. Kanjeng Adipati mboten rayi kula ki mboten tresna kalian panjenengan kok ya. Kowe wis tak gawa ning kene suwe kok ora tresna-tresna. Lah pripun dipeksa ya nyatane ora kok ya. Wong kuning adine dhewe. Karapane kasung Padha wong ayu. lara. Wosare yo ning pangkon mami. Lara. Atit. Manuk. Abang netrani pun. Aja sira nyucawuk. Napa lho niku wau? Iki nembang. Tembang kok nganggo awek-awek. Aja sira nyucawuk mata. Pancu. Adipati Minak Jinggo ampun kados ngaten to. Alah aku.
Eneh ya melecet. Sarap sawane wong kuning. Mbak Yu. Mbak Aku selak ora tahan. Ngapa? Asmaraku. Kowe gelem ngono ya ora. Kandhani piye? Sekedap nggih, kula rembakan kalian rayi kula. Kowe arep sikatan dhisik. Rembakan sane sikatan. Rembakan wis apa jagung kok sikatan aja napa? Engko nek tas dienggo karo wong liya. Di piye? uyengan. Iki nek dhewe nganggo cara kasar, tetep Kanjeng Adipati Minak Jingga Pak ra iso ngendhake kekarepane. Dadi nganggo cara. Piye? Golek sarana samudana. Piye? Dhewe tok tresna. Dhisik-isik kersane Kanjeng Adipati Sare. Oh. Terus engko pusakane dicolong Wesi godho kuning. Godho wesi kuning. Godho wesi kuning kok wesi godho Kuwi kuning. tenan apa ora? Nek tok Adipati Minak Jingga. aku mau krungu lemu grenengan. Mboten menika Dhisik-isik mesti turu. Mboten to. Kowe arep nyolong. Kanjeng Adipati. Burung dhisik-isik iki wis bangun. Ngapunten kula kalian rayi kula wae etok-etok klewa-klewa mboten pengen kersa mboten pengen garung. Niku namung samudana. ngecek. Sapa ta wanada sak alam donya sak atase digarwa Adipati Minak Jingga ing Blambangan sugih bondo bandu. Nggih to, kok nganti emong cah wedok sing bodho. Kula menika tresna namung nodi sepinten tresna panjenengan kalian kula Kanjeng Adipati. Kalian lenggah kula peteki Adipati Minak Jingga. Rati mriku. Iki lho, nadok tenan lho. Apa ya tumon wae to puyengan kok penekan. Kok terus goleki ndas liyane lho. Golek ndas blekok. Aku anggere nembang ngene iki. Jenengan iku ampun grusa-grusa. Lah nggih, tresna ya tresna. Tresna ya tresna. Saiki ndeke sapa sesuk ndeke sapa mbok Nek Minak Jingga. Lah nggih kok ya. Aku iki mau ora sengaja nyekel kowe, nanging sak temene aku ngimpi golek pong-pongan. Adipati Minak Jingga. Nora Sareh. kuat. Aduh, Nyawang Mbak Yu. Suling Kalian pulang irung ya. Astanipun ampun gratis nggon payudara to. Waduh. Apa daramu wis payu? Ampun lho
lho, mbenyong lho ya, mbok ora krusak. Menawi dipun persani para abdi juru taman menika lho nek sami pengen terus pundi menika. Engko malah ben bantu aku nedha pengen. Adipati kok minyak wangine mambu lemah ya. Aku yang gumun. Iki mau kleru wadahe. Lenga wangi tak wadahi empluk-empluk. Yu kok nggon sajen kono mau. Kowe gelem po manten anyar tak pakani sajen. Nggih mboten kok ya. Ora gelem. Mboten. Aduh nih Mas. Aduh. Godhong waru bolong-bolong. Cakep. Ana wong ayu kok moblong-moblong. Lah, panjenengan pengen diladosi to Adipati? Aku kepengin diladeni. Lah nggih menawi pengen dipun ladosi nggih sing alus mawon, ampun kados ngaten. Aku kudu sing alus. Nggih no, kalian lenggah, panjenengan kalian lenggah kene ayo Karo dipijeti. linggo. Kalian lenggah. Monggo kanjeng ngagem menika Kanjeng Adipati monggo lenggah. Mriki Mriki lho, mriki kok ya lho. Apa yo pangku niku lenggah mriko. Mriki lho, ah. Iki njalukmu karo linggo. Injih. Telek. Tetep iso no. Tetep iso. Kok jalukipun karo lungguh pripun to? Panjenengan lenggah kalian sare kok jalukipun karo lungguh. Kuwi jenenge nganggo cara munyuk momong. Kok munyuk? Nah jenengan lenggah. Nah, Karo dipeteki diajeng. dipeteki. Aku mau nek tok pijeti. Lajeng Nek kasanipun. kowe tresna karo aku anggepen mangsa ketiga. Pripun to niku tegesipun? Kowe ngelak aku anggepen es Apollo. Kula mboten ngelak, kula mboten ngelak kok. Dianggep es Apollo. Es Apollo ki sing kaya napa, Pak? Es Apollo kok tibane gawe mah peceren ki piye to? Masa kowe wis gedhe rung tau ngerti es Apollo? Es Apollo niku ingkang kados napa? Banyu Banyu. diwadahi plastik ukuran 2 cm. Gedhe sithik. Kok dilebokke nggon pleaser. Freezer kok pleaser. Freezer kuwi nek wedok. Terus wala es Apollo ki es lilin. Es lilin anak. Es lilin. Sanes niku gathukane. Gathukane ora kuwi. Sanes. Monggo dipun lajeng ingkang gandra. Lamun sira pancen Maturi. Tegane kambil ijo. Lah nggih, bejane sing ndek bojo ning aja loro. Nggih. Niku pitutur kagem panjenengan ugi lho Adipati. Nek jinggo duwe bojo loro ora kena. Lajeng. Lajeng. Nek telu malah entuk. Lah sing siji napa, Bro? Kaya ngapa berukmu? Aku iki kedanan karo kowe. Injih, mboten main benjing. Mesti mangke
mangke badhe kula langgati monggo penyan sare rumiyin mau ngaten lho. jare arep mijet. Nggih. Bagian pundi kan dipun peteki. Nek mengkono wis kuli. Lajeng keparenipun. Kok yo seratenane ngarep banget. Mriki kan dipun pejeti mriki. Kuwi nggon gocekan setang kuwi. Walah. Oh menika astanipun. Kok kados meres susu sapi nongko. Nora Mboten kelak. Nggih, pintere arek. Wis lek biar wis gliyer cer. Adipati Minajingga. Tanyo sawangan apa kang tak gawa iki Minajingga? Loh, gata wesi kuning. Aja takon dosamu kowe Minajingga. Pucalkanipun panjenengan Adipati Minajingga. Aduh. Wae to boyangan kok nggawa gorok. Niki kok kowe arep ganti profesi bakul empring ngono. Iki anu gada kuning kok jenenge iki. Gada wesi kuning. Sing digawa kae apa? Iki pedang. Oh, beda ta? Beda pusakane loro. Walah tak kira. Kula manut sutradara kok goroke nek ora ana pedang pacul wae ya kan. Iki wis dijupuk. Kowe kok wani-wanine nyolong gada wesi kuning. Kowe ora gelem ngladeni minat. Wis tak undur aku kowe ceko kemau ning nyatane kowe tetep meksa ngruduk peksa karo adikku Waito Puyengan. Kowe gelem ora? Ora. Nek ora. Ayo golek sarana, golek priya sing bisa mbantu awake dhewe. Ayo Bita Merjaya Minajingga. Ya. Gada wesi kuning. Ora Minajingga. Ayo diajak. Gada wesi kuning irang. Iki Kok wis, Pak? Wis ditani golek Minajingga wis direk start mati ngono ae. Wis urung. Iki kan goleki. Iki kan goleki apa jenenge? Yo. Damar Wulan ning ciptane wis jenengane wis mati ngono ae. Cekap semanten para penonton, Rahmen ketoprak Minajingga Gandrung sampun bibar jalaran sing dadi Waito Puyengan kentir. Lah kula nggih monggo wangsul dhateng Bayu Limah. Matur sewu sembahipun. Sampun dipun pinangkani pamundhutipun panjenenganipun Bapak panggih sampun dipun aturaken fragmen Minajingga Waito Puyengan. Nah, sakniki dipun lajengaken lelagon. Nggih. Niki kajenge para waranggana niki kajenge tampil. Wonten ayo Via mbangane ngatuk kowe ayo. Yo Nduk Via yo, Viase yo. Ayo Nduk Tia. Via tenduk entin. Heeh, engko tak goleke pelem sik enom-enom. Ayo Via. Selamat malam. Selamat malam. Via. Ya. Yo alah saya Tante Apri. Iya. Bude Mimi. Ana. Langgih sehat nggih. Sehat, Nduk, esmu kaya kowe saiki. Kowe aja cerak-cerak. Apa? Kowe biasane nek nyawang Via glegeken lho kowe. Saya iso merkah-merkah. Gumun tenan aku saiki. Pripun? Ana sindir cah nom ayu kok nek saka ngiringan jan persis Pragoto. Pragoto.
Niki Devia ngaturke napa Mbak Cange? Napa wonten pamundutan napa, Mbak? Apri. Wonten mriki ular kambang. Ular kambang mangke gara-gara metu ular kambang sari Kumaratin. Nggih. Dipun caosi napa rumiyin Sing monggo. gumyak-gumyak saking napa kono. Gumyak-gumyak kagem para sutresna. Slendro ganti slendro. Lali janjine mau wis cerita nak. Sing podang kuning urung. Terus apa meneh ya? Ya kuwi. Nggih, podang kuning nggih mboten napa-napa. Nggih, dipun aturaken podang kuning. Nggih. Kothok kuwuk ya urung to. Enggak dibawani. Enak. Nadyan wujud temong peksi Asmane sinten, Mbak? Via. Mbak Via. Nggih. Wow. Saking endi wong ayu? Pidalem saking Pathuk Gunung Kidul. Pathuk Gunung Kidul. Jenenge Titian no. Via kok titian. Via. Iya, Tia. Tia apa? Kok Tia? Vi. Oh, Vi. Nggih. Vi, aku ra iso. Maaf ya nduk keganjel untu. Mboten napa-napa. Via. Pun dimaklumi Iya, nggih. heeh. Wis tampil bebas. Mula kowe iki nek dadi sinden iki aja kakan keceh, wayah leren ki Lha apa leren. to? Lah ya wayah udan aku mau mangkat ki kudanan. Lambe atimu ra padha. Lho lah piye to? Kok iso ra padha? Lha nek dadi sinden ki nggon babakan swara kan kudu diudi. Mula nek rampung apa jenenge wayahan ki istirahat. Lah aku ki ya wis istirahat lho yo. Tenan apa piye? Tenan. Apa Bobok to nyelake? maksude? Lah iya aku ki ya wis Disuda le dahar sing peliket kuwi disuda. Wah wis Nek ketularan. masuk angin tak keroki pono. Kerokine ora nganggo duit. Lah terus. Waduh. Lah dadi apa geger kuwi kok? Meri. Bintang tamu ki nek ana wong merongos do meri. Goleki si podang jana yo Pripun? Aku apa kowe enak? Lah manut lah ngeten nggih. ayo busuk Busukmu. busuk imin Oh busuk imen. Ya ora busuk kimen kok ya busuk ya. Bu Kiki. Alah. Kiki. Apik sing busuk kuwi mau. Batang. Nek bar Bu Kiki to Bu Neli. Ibat bunga hingga tiku. Iya, Dik. Otote. Apik banget e. Anu. Nyanding bisa. Alah nyanding bisa. Dadi yo iya Apa
iki mau? Eko. Ngebas kok. Suara gong di eko wong. Ya, Ndek ya. Iso aman ning omah wis ora krasa. diaturake podang kuning. Nggih.
Terus pundi? Mbak Li mbok Terus macange pundi? Nggih dicaosi setunggal lagu malih Mbak. Setunggal lagu Bos. malih. Lagi. Sapa no, Mbak? Sapa? Mbak Ayu, Mbak Dientin karo sing durung ngadeg kuwi kabeh ngono lho. Heeh, heeh. Ulur kambange saiki ponggo goro-goro. Gara-gara Ya iki Dek kok apa? Anggi, Dek Entin, Nah. Dek Dian karo Mbak Ayu. Ayo, heeh, papat kan Nggih. monggo Ah. panjenengan ingkang milih lagune. Heeh. Sing gumyak nggih purun, Ya. Semarangan nggih. Itu Jawa Baratan ya oke, wong pokoke apa-apa iso kok. Nom-nom ki. Iya iya. Yo, ya. Sinden kok ayu-ayu, menik-menik. medun sikile sik ya. Wah wis sinden sakniki niku wis Ora ana sing nom-nom ayu-ayu. Wis iki sesuai simpingan. Nggih. Cilik, rodok gede, wis sesuai simpingan. Biasane ning tengah saiki dadi tuwik dhewe. Oh ya. Kami tua. Kami tuh. Napa lagune Mbak Lagune Apri? napa Mbak Ayu? Derek. Tali janji. Lalu janjine Wali janjine Yo. nggih. Dibawani napa langsung? Langsung. Oh langsung mawon. Langsung. Lali janjine.
sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Limbo, Mak Cangi. Bapak badhe matur kagem pamengku Gati utawi Nggih. Probo apa Pak pilih? para judi, Mbak Apri, Mbak Mimin niki gandeng pun mes tengah kalih kula tak mbajutke laku. Nggih, parang matur nursanipun Mbak Panggih kalian Mas apa? Probo. Probo karo maratuwane iki sapa Mas? Gianto. Pak Gianto. Nah, Gianto sekalian sekeluarga mbok bilih anggen kula geguyon kalian Mbak Mimin, Mbak Apri. Wonten ingkang kebablasan, wonten tembung-tembung kata-kata ingkang boten prayogi. Jer menika dagelan, dagelan niku waras ya ora, edan ya ora, dan wong nanggung uripe niku nyuwun pangapunten. Ngodinaka Bapak Panggih sak tedhak turunipun, sak putu mantunipun sedaya saged pinaringan panjang umur. Amin. Amin. Wilujeng sumrambah dumateng tangga tepalih. Pinanggung Kiai Dalang lan sak kanca niyaga waranggana. Mugi pinaringana laris manis wilujeng wonten ing pundi papan mboten wonten halangan tunggal punapa awet anggenipun nglestantunaken budaya. Pisan malih Mbak Panggih garwa putra sedaya mbok bilih kula kalian Mbak April, Mbak Mimin wonten karapatanipun saestu nyuwun pangapunten. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih parenga nyuwun pamit matel pasilan. Ayu Rahayu. Sembah nuwun Pak Warjudi, Mbak Apri, Mbak Mimin sedaya lepat nyuwun pangapunten mbok menawi kirang samukawisipun jer nyatanipun kula ngrumaosi pokokipun wontenipun namung matur sewu sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nduk, apa mak ya mbajutke laku luwih dhisik mengko mundhak didukani marang para pepunden awake dhewe netepi marang kewajiban. Ya ayo mak tak derekke wae. Kandhane kang Sekar Gadung kulawan kembang menur kang esmuarum winaraya koyotan kadi kusuma mangambar warku kusing tupaku malon kalon mermembo batara tan samar pamoring sukma sinukmaya winah wa ing asapi sumimpen telanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap pengaluyo pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati wis datang kinocap ingkang mapan jroning mandra gubit narakara paseban jaba nenggih para kadang sata Kurawa dupi nampi ngulaku mlawi ning asta ingkang paman Haryah Muni pating blarat pating bleber panyayah kaya sima nebak papan